Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng jangan lare. Nah, saniki pelajaran basa Jawa nggih. Nah, bab tembang dolanan lan dolanan tradisional. Nggih, dibuka bukune halaman 9. Nggih. Nah, Pak Junangos nggih lare nyimak. Pun siap? Nggih. Bocah-bocah ora kudu sinau ana ing jero kelas wae. Saben-saben kudu metu ana ing njaba kelas. Sinambi dolanan lan tetembangan uga wis kalebu sinau. Sinau babagan sayuk rukun, gotong royong lan urip bebarengan. Dolanan lan tetembangan bisa dianjalari bocah seneng. Uga padha karo wis ngugemi asli budaya luhur. Dolanan tradisional umumnya ana tembang utawa lelagone. Lelagon dolanan kuwi basane prasaja wae. Cacahe gatra sethithik, saliyane iku cocok karo kanan lan watak bocah. Nah, iki pelajaran tembang dolanan lan dolanan tradisional. Ya, dan iki sangat simpun halaman 9. Siap. Nah, iki wonten mentok-mentok. Nah, padha apa nggih? Kalau minggu-minggu pun diajari lagu mentok-mentok. Nah, lagu mentok-mentok niki wonten pitutur becik. Pitutur niku pelajaran. Nah, pelajaran yang bisa diambil. Setunggal aja dadi bocah kang keset. Gitu, mentok kan keset ini. Enak-enak ngorok ora nyambut gawe. Ini kan keset gitu. Aja tumindak kang ala gawe isin awake dhewe lan wong tuane. Kudu sregep ora mung tengak-tenguk utawa turu wae. Mas kawan dadi bocah sing bisa nyenengake kanca. Nah, iki mentok-mentok niki pituture ngaten niku. Nomor kalih lagu tembang gundul-gundul pacul. Nah, lagune pun ngertos ya. Gundul-gundul pacul-cul gembelengan, nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan, wakul nglimpang segane dadi sak latar, wakul nglimpang segane dadi sak latar. Nah, ngoten niku gampang, gitu. Nah, niki nggih pituture. Setunggal dadi wong aja kementhus lan umuk. Nah, mboten parung umuk. Umuk niku sombong. Barang gitu. Nomor kalih menawa tumindak sing hati-hati aja ngawur. Nggih kudu hati-hati ndak iki bakule wakule nglimpang gitu. Nomor 3 aja seneng ngrugekake wong liya, merugikan orang lain tidak. Nah, iki contoh tembang dolanan. Iki wonten tembang juga jamuran ya wonten gitu. Juga suweng ya wonten tembange. Nah, nggih dipadosi piyambak-piyambak. Nggih. Nah, sakniki jenise dolanan. Nah, jenise dolanan ku wonten kalih. Nggih. Nomor setunggal niki dolanan kan dilakokake dhewean. Nggih, dhewean. Contone, nah iki contone. Nah, niki napa niki? Terus nah, niki egrang. Nah, iki dhewean gitu. Dilakokake dhewe. Dan nomor kalih layangan. Nah, gitu. Nah, layangan iki nggih namung dhewean. Contohnya malih dancing. Nah, dancing ya itu nggih dhewean. Nggih. Dolanan jenise sing gawe dhewean. Dan nomor kalih dolanan kan dilakokake bebarengan. Nah, sing bareng-bareng karo kancane. Nah, napa niku? Nah, contohnya jamuran. Nah, niki jamuran iki sing dadi tengah-tengah dikupengi kalih kanca-kancane. Nah, niki jamuran. Contone nomor 2 juga suweng. Nah, gitu. Wonten lagune iki ancak juga suweng. Nah, niki contone. Iya nang tengah, kancane ngi. Nah, saged dipadosi di YouTube wonten nggih. Juga suweng jamburan, gelian, gitu. Iki sing ngakake barengan, akeh banget contohnya. Nggih.
kita cekap semanten nggih tenare pelajaran sore ini ya pakai semangat belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.